Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kula Adika Satria Pratama. Kami kula Dimas Febrian. Kami kula Gafarian. Kula sami ingkang kelompok itu ajenge damel video Paranatacara. Monggo disaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Nama Budaya, Salam, Bagyo, Yuwono lan Rahayu. Nuwun dumateng para pinisepuh, aji sepuh ingkang kula bekteni. Dumateng Bapak utawa Ibu sinedahan saha para tamu sedayanipun ingkang winantuh ing pakurmatan. Saderengipun kapirenga kula ngaturaken kasugengan lan kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan, saha sugeng lelanggahan. Mugi karahayon katentreman, tuwin kabahagiaan tansah kasarira ing panjenengan sedaya. Awit saking sih tuntunan saha pangayomaning Gusti ingkang Maha Mirah. Puji syukur alhamdulillah sumangga kita aturaken dumateng pangarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kanugrahan dumateng kita sedaya satemah ing titi wanci punika kula lan panjenengan saged kempal manunggal. Saged sapejagong lan sapatemon ing daleminipun Bapak Hadi Sunaryo kanthi mboten manggih rubeda punapa. Bapak lan Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang kula bagya mulya. Ing dalu punika panjenenganipun Bapak Hadi Sunaryo nimbali kula lan ngaturi rawuh panjenengan sedaya saperlu kersa nderek hangestreni anggenipun Bapak Hadi Sunaryo. Sagotra ngaturaken raos syukur dumateng rasanipun Gusti awit putra pambayunipun anak Mas Yanu Pramudita sampun winisuda dados sarjana sastra Jawi saking pawiyatan luhur Unesa jurusan Pendidikan Basa lan Sastra Jawa. Bapak lan Ibu saha para rawuh sedayanipun ingkang minulya, kula minangka Paranatacara keparenga ngaturaken rantaman tata cara ingkang badhe kalampahan ing pepanggihan punika. Wondene rantaman tata cara ingkang sampun karaci ing punika sapisan pambuka kaping kalih pamyaharja saking ingkang hamengku gati, kaping 3 sesorah, kaping sekawan kembul bucana dene ingkang pungkasan donga pangiring mengkanten munggah rantaman tata cara ingkang sampun karaci wonten ing acara dalu punika. Mugi-mugi kita sedaya saged nderekaken ngantos dumugi paripurnaning tata cara. Bapak lan Ibu saha para kadang sinedahan ingkang bagya mulya. Semoga pepanggihan punika kita bikak kanthi paus basmalah sesarengan. Kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Bapak lan Ibu saha para kadang ingkang dawet kinurmatan tumapaking tata cara kaping kalih atur pambagya saking ingkang hamengku gati. Dumateng ingkang kapiji anyanyulihi panjenenganipun Bapak Hadi Sunaryo kula sumanggaaken. Para lenggah ingkang tansah satuhu luhur ing budi, mangkaten kala wau atur pambyagharja ingkang sampun kaaturaken. Dungkap tata cara candhakipun ora saking Bapak Suharmono minangka sesulihipun para kadang ingkang sampun kadhawuhan ngombyogi tata cara punika. Dumateng panjenenganipun Bapak Suharmono kula sumanggaaken. Matur agungi panuwun kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Suharmono ingkang sampun paring dawuh pangandikan dumateng kita sedaya utamanipun kagem anak Mas Yanu Pramudita ingkang nembe wisuda dados sarjana sastra Jawi. Mugi saged amimbuhi greget anggenipun badhe anapake gesang ing bebrayan. Para lenggah ingkang tansah karoban sing kanugrahan tata cara candhakipun dumateng panjenengan sedaya keparenga jumeneng sawat tawis jengkar tumuju sasana boga minangka wujudi raos syukur Bapak Hadi Sunaryo sagotra sampun nyawisaken dedareman dumateng para tamu sinadahan sumangga samya agruhabi dedaran ingkang sampun kesampak. Bapak Ibu tuwin para
kadang ingkang minulya sajikum tata cara kembul bujana sampun purna sumangga kita lajengaken tumapaking tata cara candhakipun inggih punika donga pamuji dumateng panjenenganipun Bapak Ahmad Muzaki kaprenga nyirani sumangga. Bapak Ibu para kadang kakung miwah putri ingkang setya tuhu ngesterani pepanggihan punika kanthi donga pamuji kala mau purwa madya lan wasani. Tata cara sampun kita lapahing sesarengan kula ingkang dherekaken lapahing tata cara ngaturaken agunge panuwun saha nyuwun pangapunten menawi anggen kula matur wonten bab ingkang kirang prani pengalih panjenengan sedaya. Sumangga pepanggihan punika kita purnami kanthi maos hamdalah sesarengan. Kula jajaraken alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana ngaturaken sugeng dalu, sugeng kondur lan sugeng perpisahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sampun disaksiaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.